nggih. Latihan deres bengi tadarusan dimulai wiwit saiki. Aja ngenteni sok poso. Bengi dimulai le deres Quran, dimulai le maca tasbih, dikathah-katahi maos istighfar. Niki wulan-wulan sing mulya, temurun rahmat kawelasane Allah. Dikathah-katahi maos istighfar. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menungso sing suci, menungso sing boten gadah dosa niku mawon Pak, tiap ndalu sakderenge sare Kanjeng Nabi maos istighfar ping 100 mi'ata marroh. Niku menungso sing suci, menungso sing ora duwe dosa, istighfare ping 100. Lah nek awak dhewe sing dosane sak tekruk nggih patute ping pira nggih yo? Ya nderek Kanjeng Nabi ping 100 pun sae. Arep mapan turu ping 100 saoran-orane ya ping 41 utawa minimal ping 21 ben awak dhewe niki dosa-dosane di ngapura. Wong turu niku dingendikake annaum kal maut Pak. Wong turu kuwi ibarate kaya wong mapan jenengan mapan sare ora ana sing mesthekke sesuk-esuk jek menangi srengenge napa mboten. Survei sudah membuktikan Pak bahwa kathah-katahe wong mati, akeh-akeh wong kapundhut niku di atas dipan. Nang dhuwur tempat tidur kuwi akeh-akeh wong mati. Meskipun iki pas akeh udan Desember do sing ngati-ati, akeh kecelakaan nang dalan. Wong mati nang dalan ki ra sepirakno, isih akeh sing mati nang ranjang. Nggih mboten? Iki mangsa udan badai sing arep lunga Sumatera kok sik dhisik ngati-ati nek numpak prau ombake gedhe. Wong sing mati nang laut ki ya mung pira. Isih akeh sing mati nang tempat tidur. Artine napa? Tempat tidur niku tempat sing berbahaya. Ngono kok do nyepelekke, turu waton geblak wae. Bapakne arep numpak pit motor nang Muntilan wae ibune le wanti-wanti ra kurang-kurang. Pak ojo lali, li ilang. Arep numpak pit motor maca Fatihah sik ben paringi slamet. Padahal wong kecelakaan pit motor ki ra sepirakno. Arep lunga numpak bis melu Zaroh Wali Songo maca li ilang. Nang dhuwur bis maca sholawat. Nggih mboten? Giliran arep munggah dipan waton geblak. Akeh-akeh wong mati ki nang dhuwur dipan yo. Sing kecelakaan nang dalan nika niku malaikat maun le njabut ngenteni nang dipan kok. Mbuh dipan rumah sakit, mbuh dipan daleme. Malaikat Israil niku senenge niku nek njabut nyawa nang dhuwur tempat tidur. Ana wong kecelakaan ro malaikat dinengke wae, sik gawa rene tak jabut nang kene wae.
Mula nek awak dhewe arep mapan sare niku ya kudune wudu sik, syukur salat 2 rakaat, maca istighfar terus mapan sare. Kliwate bablas ki husnul khotimah. Niku lho para rawuh. Teng wulan Rajab niki monggo dikathah-katahi sedekahe. Dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge sing gelem sedekah tetulung marang dulure, marang tanggane, marang sak padha-padha, bana Allahu lahu. Gusti Allah bakal bangunke istana sesuk nang swarga. Griya kula jenengan sakniki biasa wae, ora usah apik-apik ora apa-apa. Omah kula jenengan bocor ora apa-apa. Omah kula jenengan durung dikramik ora apa-apa. Omah nang donya ki ming sedhela. Nggih mboten? Sing arep dinggoni sak lawase omah sing nang swarga. Niku sing ora ana batese. Mula sing penting sesuk omahe nang swarga ki sing apik kaya istana. Allahumma. Nek jenengan badhe pesen inden, pesen omah nang swarga bulan Rejab niki, mangsane pesen. Carane pripun? Sedekah tetulung. Niku artine pesen omah mulya sesuk nang swarga. Allahumma. Luweh-luweh sakniki-niki nembe kathah musibah. Nggih mboten? Aceh banjir, Sumatera Barat dan di beberapa tempat yang lain. Mula sisihkan rezekine jenengan sithik rongitik, ayo disumbangke kanggo dulur-dulur sing gek kena musibah. PWNO Jawa Tengah, Lazisnu Jawa Tengah, kula wingine dikabari ajeng ngirim bantuan teng Aceh. Hari ini sudah terkumpul sekitar 1,9 miliar. Wah, 1,9 ini nek gonang Aceh urung ketok, Pak. Urung ketok. Sesuk arep diterke nang Aceh wulan Januari. Jek sak wulan. Mila sakniki ditambahilah. Ditambahi ben rotok patut NU Jawa Tengah linggawa sumbangan. Niki saestu Pak, awrat Aceh sakniki ngungkuli tsunami mbiyen. Nek tsunami niku riyen sing kena dampak banjir niku mung pinggir-pinggir segara. Sakniki banjire 12 kabupaten. Ora mung trimo banjir banyu, ning banjir lumpur tambah gelondongan kayu. Ana banjir kok banjir gelondongan kayu gitu. Ya gek niki Pak, ya Allah. Mula kiambak niki panci kudu urip niku sing ngati-ati. Dawuh Al-Qur'an niku kan wis cetha. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ojo kowe do gawe kerusakan nang dhuwuring bumi ba'da islahiha. Sak lebare ditata digawe apik dening Allah. Allah niki pun nata, Pak. Atau yang hari ini disebut dengan ekosistem.
Bumi iki piye ben carane subur? Gusti Allah nekake udan. Nggih mboten? Udan kuwi piye ben ora ngambres-ambres ndadekke banjir? Gusti Allah ndamel gunung. Gunung terus dikei wit-witan tanduran supados napa nek ana udan banyune iki iso mresep disedot karo oyot-oyote wit-witan meresap menjadi simpanan air di dalam bumi terus disedot dadi sumur nang desa-desa terus mili liwat kali-kali niku resapan sangka gunung. Dadi wit-witan kuwi kanggo nyedot banyu, kok wit-witane malah digunduli. Menungso. Wit-witane digunduli, akhire banyune ora mresep, glontor banjir rono rene. Nggih napa mboten? Mula teng mriku niku awak dhewe kudu ngati-ati. Sedaya tanduran ki ana manfaate, Pak. Gusti Allah niku nggawe niku kabeh ana manfaate. Aja dikethoki diganti sakarepe dhewe. Wingine Banjarnegara nggih longsor sing pecah 3 dosa. Wonosobo lah wit-witan nang gunung nang pereng-pereng dikethoki diganti kentang. Ya Allah, wong wit-witan nang pereng ki dadi penyangga ben ora gogrok nggih mboten? Dapuran pring barang ngoten nika ya ana manfaate oyote. Ora kok terus waton dikeprasi wah niku sing kathah hasile kentang. Hasil kanggo kowe ning longsore. Lah. Kaya teng Sumatera diganti sawit. Sawit kan juga pohon, ada daun-daunnya. Ning akare sawit niku mung 1 meter, 2 meter. Paling pol 3 meter. Beda karo akari wit-witan sing gede-gede. Wit mahoni, wit sono keling, albasia niku akare nunjem 6 meter, 7 meter. Itu yang terjadi saiki diganti sawit ya kentir gawa banjir. Nggih mboten? Sing mangan juragan-juragan glondong nang Jakarta. Sing kebanjiran dulur-dulur nang Sumatera. Ya Allah. Mula kiambak urip niki aja mikir butuhe dhewe. Mikir butuhe tangga lan mikir butuhe anak putu. Anak putu dipikirke. Aja ming dikeruk wae mendina entek-entekke dhewe. Niki para rawuh. Anak putu dipikirke sesuk isih do duwe banyu pora, isih duwe alas pora, isih petuk wit-witan pora. Niki anak putu. Mila teng mriki niki kita mendhet iktibar. Doharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Wis cetha kerusakan nang dhuwur bumi, kerusakan nang daratan nang lautan, bima kasabat aidin nas. Rusake iki mergo tangan-tangane menungso. Niki lho, Gunung Merapi alase dijaga ben ora banjir ngambrah-ambrah nggih mboten? Niki tanggung jawab awak dhewe nyelametke anak putu. Termasuk sing sederhana soal sampah.
Tas kresek niku, Pak. Niki janjane wis ora usum kok tas kresek niku. Tas kresek niku, Pak. Niku nek limbuang sembarangan mlebu nang tanah mbuh plastik kresek, mbuh plastik bungkus emi. Niku engko awak dhewe mati, plastike iki jek wutuh tak kandhani. Plastik itu paling sulit diurai oleh tanah. 30 tahun tekan 50 tahun niku rajur. Awak dhewe mati, setahun pangan renget ana wis entek nggih mboten. Lah nek tanah-tanah niki sesuk kebak plastik, tanahe dadi ora subur. Anake dhewe sok nandur telo metu tas kresek. Nggih mboten? Putune kula sampeyan nandur bayem panen tas kresek. Dan niki lho para rawuh. Mila mulai ditata bareng-bareng. Desa-desa do gawe bank sampah. Endi nek sampah sing organik kaya godhong-godhong buntel-buntel niku nang tanah malah iso dadi kompos nambahi subur nggih mboten? Mula sakniki kan kudu dikurangi sampah-sampah plastik niki para rawuh. Kanggo njaga kelestariane alam, kanggo anak putu kula sampeyan. Nggih mboten? Bocah-bocah alhamdulillah do gelem ngaji teng TPA Al Iman. Iso diparingi khatam, diparingi tutup. Niki nikmat sing gedhe sing kedah disyukuri alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi tasyakkur siang menika Allah Subhanahu wa taala kersa maringi tambahan kenikmatan dumateng kula jenengan, khususe bocah-bocah sing do khatam. Sampeyan sampeyan nang isor Eyub kula sing kon kekaring. Geser mriki. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Kula niku kapan dong syukuran khataman ngeten iki, ndelok bocah-bocah do munggah apal-apalan maca juz amma niku remen. Nang ati melu bungah. Ning ya kadang-kadang ya kuwatir. Kuwatire napa ke bocah-bocah rampung kataman ke sesuk do terus ora le ngaji. Modele nggen kula Garjo mriko yu. Model gen kula niku bocah-bocah ki do ngaji ming nek isih SD, MI. Begitu katam turutan lulus SD, mlebu SMP, protol ngajine. Niku gen kula. Gen sinten? Sami. Ya Allah. Kula nyuwun diteruske le ngaji. Lare-lare niku nek minggek katam turutan, katam Quran kuwi hurung jaminan dadi wong sing sholih sholihah. Ilmiddin, ilmu agama niku kaya dene pondasi. Ngertos pondasi to, Bu? Bangun omah ki sing pertama kali dipentingke ki pondasine. Kapan pondasine wis pengkoh kuat, nembe sampean mikir masang boto. Bar masang boto, masang kusen, jendela lawang. Rampung masang kusen, masang molo, masang gendeng. Nggih mboten? Niku urut-urutane wong bangun.
pondasi tetep nomor 1. Agama ki kudu di nomor sijekke, dipentingke. Bocah-bocah ngaji, saya suwele ngaji, saya kuat iman Islame, saya kuat pondasine. Nek wis rampung ngajine, pondasine wis pengkoh, jenengan garek pasangi boto, pengen gawe omah sing model opo? Wah, kula pengen damel model joglo, ya garek didegi joglone, ning sing penting pondasine wis kuat. Garek didegi pengen gawe omah Spanyolan, monggo. Sing penting pondasine wis pengkoh. Niku rahasiane. Lah sakniki wong-wong ki ora do mikir pondasi, Pak. Bangun omah wis ribut, urung-urung wis ribut golek kusen. Anak saiki sing dipikirke ming sekolahe. Anakku kudu dadi dokter, anakku kudu dadi tentara, anakku dadi insinyur. Niku lak padha kusen jendela lawang. Ning bocah-bocah rada iso ngaji, bocah-bocah ora do duwe pondasi. Nek ra ana pondasine ya ana angin sethithik ambruk. Nek ra ana pondasine udan sethithik banjir cilik wae kentir. Nggih mboten? Mila kula nyuwun pondasine agama, akidahe putra wayah jenengan sing pengkoh. Rampung MI, rampung SD terus le ngaji. Syukur-syukur dikirim nang pondok-pondok pesantren. Arep sekolah kena ning ngaji luwih utama. Toh saniki kathah pondok-pondok sing nang jerone ana sekolahane. Nggih mboten? Putra-putra jenengan niku nek nang pondok pesantren minimal salat 5 wektune kopen. Bocah-bocah niku nang pondok wajib jamaah 5 waktu. Ki nek nang masjid kene iki jamaah hukume pripun? Sunat, nggih mboten? Sunat jamaah mula ora tau kebak. Kecuali Jumat to paling. Ganjaran ditikelke ping 17. Nek nang pondok pesantren jamaah niku hukume wajib. Wajib indal ma'had mungguh peraturan pondok. Mula jam 4 esuk putra-putra jenengan wis doprak-oprak kon tangi. Ora gelem tangi gebyur. 4:30 wis baris rapi nang masjid. Duhur jamaah, asar maghrib isya jamaah. Bocah ki dilatih disiplin. Nggih mboten? Tangi gasik ki nek ora dilatih niku angel lho yu darani po. Darani saestu. Mula teng mriku niku bocah niki dilatih. Nang pondok ora jamaah ditakzir, Pak. Ora jamaah subuh sesuk ditakzir didek nang ngarep masjid penter jam 12 kae sak jam. Akhirnya bocah semangat jamaah. Kapan putra-putra jenengan niki salate kopen tertib 5 wektune, innas sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Salat kuwi arep dadi rem sing nyegah menungso tumindak maksiat mungkarot. Kapan salate tertib, anak-anak sampeyan selamat. Ora katut mabuk-mabukan. Allahumma. Kapan salate tertib selamat. Ora digondol garangan.
Saniki cah SMP wis do boncengan lanang wadon. Niki kondisine. Siji salate kopen. Ping pindho putra-putra jenengan niku nek nang pondok insya Allah aman pergaulane. Awan bengi kumpul karo wong-wong ahli ngibadah, kumpul karo wong-wong ahli ngaji. Niki penting Pak. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi, al-hal tingkah laku menungso kuwi dibentuk sangka muasaroh pergaulan. Nggih mboten? Kathah putra-putra jenengan sing bocah iki nang omah nyilek ketoke menengan anteng rusak gara-gara salah milih kanca. Nggih mboten? Bocah dikumpulke Pak. Kosok walike bocah sing nang omah ki bedigasan. Ngerti bedigasan? Cah ra iso basa petita-petiti. Lebokke nang pondok ben kumpul karo bocah-bocah sing duwe akhlak, ngerti unggah-ungguh, bisa ndingkluk, omong alus. Sakniki niki golek anak sing iso omong alus basa niku wis angel, Pak. Saestu cah TK niku basa Indonesia lancar, wong bendina ndelok YouTube. Ning kon basa Jawa plegak-pleguk, nggih mboten? Mula dundang bapakne le napa? Bocah sakniki lebokke pondok ben latihan dingkluk. Dingkluk niku napa to teng pondok kok kudu dingkluk, kudu tawadhu, mundak-munduk. Mergo nggih ngilmu niku sipate ngilmu ki kaya banyu, Pak. Ngertos toya. Toya niku mesti medhun goleki papan sing andhap. Miline medhun golek papan sing andhap. Mula santri nek pengen oleh ngilmu, kowe kudu ndingkluk, andhap asor, tawadhu. Nang ngarepe guru ndingkluk. Nang ngarepe wong tuwa ndingkluk, sing ngandhap asor ngilmu bakal mlebu. Golek ngilmu kok bedigasan ndangak petentang-petenteng ora bakalan ngilmune mlebu. Niku rahasiane tawadhu andhap asor. Niki sakniki akeh bocah-bocah sekolah do nyepelekke kalih gurune. Gurune wingi ana guru kok dibandem sendal. Guru kok diplinteng. Mergo napa? Mergo bocah-bocah niku ming diajari golek biji. Sing penting bijine apik, rapote apik, lulus. Di pondok pesantren yang lebih ditekankan adalah akhlak, tata krama, unggah-ungguh. Krana dawuhe Kanjeng Nabi pun jelas, al akhlak fauqal ilmi. Akhlak kuwi sak dhuwure ngilmu. Pinter kaya ngapa kowe le nek ra duwe unggah-ungguh percuma ngilmune. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Maka kedepankanlah akhlak. Wong awak dhewe dadi wong tuwa niku janjane cita-citane sederhana, Pak. Ora kepengin anak ki kudu dadi sing aneh-aneh. Ming kepengin duwe anak sing ngerti bekti, tresno ngajeni wong tuane. Nggih napa mboten? Sing bekti kowe wong tua sepuh sesuk gelem ngladeni. Tekan matine sok anak-anak do gelem ndongake. Niku mawon, Pak. Jenengan duwe anak jenderal
Ning nek jendrale ora bekti karo wong tuane ya percuma. Anake dadi juragan ning nyepelekke karo mbokne, gelem ora yo? Mboten. Lah nikilah pendidikan akhlak harus diutamakan. Ojo mung golek pinter-pinteran. Bentuk akhlak niku suwe. Ora cukup setahun 2 tahun. Barang niku nek apik nulare suwe, Pak. Ning begitu wis mancep ora ilang. Kosok walike nek barang ki ala nulare cepet. Anak sampean pengen cepet pinter mendem. Ora usah suwe-suwe le sekolah. Malam minggu kon tetek nang Muntilan. Sesuk malam minggu meneh tetek ping 3 ping 4 wis mak glogok lancar ngombene, Pak. Wis pinter. Arep ngomong kasar, ora perlu suwe-suwe le srawung karo cah dalan. Sak wulan 2 wulan wis kumpul karo cah-cah dalan. Engko wis fasih le muni su ngono kae. Leng ngono kae. Ning nek ngomong alus, maca Fatihah, deres Quran ora cukup setahun 2 tahun. Ben ketularan dadi apik niki butuh 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Wis 6 tahun wae putrane sampeyan ting pondok, insyaallah panjenengan sedaya bakal panen nggadahi putra putri sing solih-solihah. Allahumma amin. Mila kula titip sanget dumateng Bapak Ibu, putrane kandha terus le ngaji, aja oleh nek leren ngajine. Terus le ngaji, tiap dalu didongake nggih Bu nggih. Ora ketung wacake Fatihah ping 11, ping 21, syukur ping 41 khusus kangge putra putri kula jenengan. Barokah Fatihah anak-anak niku atine diparingi padang, empuk atine, padang pikire. Diwulang ngaji gampang, dinasehati manut, niku barokah Fatihah. Ning nek anak ora tau difatihai, Bu, atos. Bocah ki nek wis atos atine, jenengan nasihati ya ming mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ingkang terakhir kita dongaaken dumateng sedaya pengasuh TPQ, asatid asatidah teng Al Iman. Muga-muga sedaya dipun paringi kekuatan lahir batin, dipun paringi keikhlasan lan kesabaran, gula wentah putra putri panjenengan ndadoske lare-lare ingkang solih lan solihah. Ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten semanten ingkang dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.